Yo. Sing arep narik sapa sing arep narik iki? Hah? Sing arep narik sapa? Sing arep narik sapa? Yo bareng-bareng tarik sis, siji, loro, telu. Tarik sis. Mongko. Kini tinggal aku. Delok-delok kok urung ana sing arek nambahi tase dhewe piye Mas? Sik perlu ditarik apa nih iki? Iki urung ana. Iya. Sing nambahi Mas Aris rene to. Iya. Sik perlu ditarik endi sing perlu ditarik? Iya. Sik perlu ditarik. Sik perlu ditarik endi? Masih damai ya. Masih damai. Masih pokoknya damai ya. Dikasih yang terbaik dari kita. Sing penting panjenengan damai.
sampai nanti di pengujian acara. Asoy. Yuk, gue kekompakan, ngomong tarik CC, siji loro telu. Semoga. Semoga. Oke, musik jaran lagi. Tarik mana? Urung siap. Oh, urung siap, bos sini urung siap. Siji loro telu. Semoga. Asoy. Kini tinggal. Di 20 tembung sudah dihadirkan oleh panjenengan sedoyo.